Jadi nek arep apa-apa kowe apa arep nglarang, apa arep perintah, iya delok sik sunahe Kanjeng Nabi piye, aja kok angger kowe gak seneng terus mbok larang. Angger kowe seneng terus mbok perintah. Nah, lihat dulu oleh apa gak. Kanjeng Nabi pernah melakukan apa tidak itu hal yang seperti kamu akan lakukan itu adabnya ya etikanya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Fahadhihi khamsu sifatin tatadammanu tazkiyata sanadil Qur'an wa annahu sima'u Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min Jibril wa sima'u Jibril min Rabbil alamin fanahika bihadha sanad uluwan wa jalalatan. Mongko taiki iku khamsu sifatin 5 pira-pira sifat Rasulin Karim zikuwatin sadidul kuwasa piturut tatadamanu yang mengku mencakup ya khamsu sifatin tazkiyata sanadil Quran sing mengku pensucian sanadnya Al-Quran wa annahu sima'u Muhammadin. Jadi sanadnya Quran itu didengarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari siapa? Min Jibril. Min Jibril saking malaikat Jibril. Nah, malaikat Jibrilnya dari mana? Wasima'u Jibril min Rabbil alamin. Manahika moko kuping sira biadza sanad apa uluwan wa jalalatan luhure lan agunge. Hadis musalsal itu sanate bersambung dari apa guru ke guru sampai Kanjeng Nabi saking Jibril saka Rabbul Alamin. Quran itu sanadnya yang paling sana itu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi mireng saka malaikat Jibril saka Gusti Allah taala. Jadi nek duwe sanad Quran itu nyambung langsung ning Allah taala. Faqad tawallallahu tazkiyatahu binafsih. Mongko teman-teman tawala itu menangani, cara Jawane apa iku? Tawala menangani. Apa cara Jawane? Ngurusi. Gak kurang pas ngurusi, nangani. Iku repote nek gak ono wong Jawa iki repot. Seminake wong Indonesia kabeh. Gak ono wong Jawane. Dan menangani ini ditangani siapa yang menangani ini. Jawa ya pokoke ngono kuwi. Gak ngerti cara Jawane ya wis pokoke ngerti paham kowe. Tawala. Nangani sapa Allah Gusti Allah tazkiyatahu ing sucine sanad mau binafsihi kelawan awak dhewe ne Allah taala. Gusti Allah taala yang mensucikan artinya enggak kecampuran siapa-siapa sudah. Itu kalau kita mungkin
sanate tekan dindi bisa dipertanyakan, tapi kalau ini dari Kanjeng Nabi itu dari Jibril dari Allah Ta'ala, itu Allah sendiri yang menangani pensuciannya, dalam pengertian tidak akan ada campuran dari mana-mana. Summa nazzaha rasulahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, mongko keri-keri nyucake itu membersihkan dari segala cacat, celah dan lain sebagainya. Bersihake nyucake sapa Allah Ta'ala rasulahu ing utusane Allah Ta'ala, ya kuwi Muhammadan, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa zakkahu, lan nyucikake sapa Allah ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, nyucikake membersihake mimma saking barang yakulu sing ngucapake ngomongke fihi ing dalem sapa da'u musuh-musuhe ngarani apa ning Kanjeng Nabi? Allah sendiri yang mensucikannya. Artinya Kanjeng Nabi kan sering disebut macam-macam bean kaum itu, disebut penyair, disebut penyihir, disebut macam-macam lah. Itu semua tidak. Nah, yang menidakkan itu Gusti Allah sendiri. Ketika musuh-musuhnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengomongi sing macam-macam itu, Allah sendiri yang mensucikannya. Faqala, monggo dawuh sapa Allah Subhanahu wa taala, wa ma sahibukum bimajnun. Ketika musuh-musuhnya Kanjeng Nabi di Mekah mengatakan Kanjeng Nabi itu majnun, wong janji bantah-bantahan kalah itu mesti terus edan. Jadi wong kok ngedan-ngedan wong. Iku berarti ini wis ra iso bantah-bantahan. Mergo Al-Qur'anul Karim yang dibawa oleh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam itu rasional sekali, gak bisa dibantah. Gak bisa dibantah. Ketika mereka membantah itu nggawa balung-balung ning ngarepe Kanjeng Nabi. Balung-balung ini iso urip meneh. Kayane wis mesti menang iki nek muni ngono kuwi. Karek Kanjeng Nabi didhawuhi Gusti Allah kan takok kowe biyen asale kok apa? Wis gak iso geneman. Kowe biyen apa? Iki jane balung lah. Kowe biyen ora apa-apa dadi kowe kok. Luwih aneh kok model. Iku gak iso jawab, edan ngono, edan. Ini janji. Iku nek bantah-bantahan kok sing sitoke muni edan, berarti wis kakean kentekan kujah ini. Nabi darani edan. Mereka sendiri, sesepuh mereka sendiri itu ketika ditanyai apa Kanjeng Nabi itu edan, lho kowe gak tau ora wong edan tapi ngono. Apa ndekne tau udan tengah dalan ngono, wong guyu sak karepe dhewe. Ya tidak lah ya wis. Tapi ini yang ditekankan ndak itu, ditekankan bahwa Allah sendiri yang membantai, yang menangani, sama sekali tidak ada edan. Wa hadza amrun ya'lamunahu. Utawi iki ku amrun perkara. Amrun perkara itu maksudnya ma sahibukum bimajnunin itu loh. Itu mereka tahu sendiri. Wa hadza amrun ya'lamunahu. Sing ngerti ya a'da'uhu hu ing hadza. Wala yasukuna fi, lan ora ragu-ragu mereka itu fi ing dalem hadza. Mereka tahu persis kalau Kanjeng Nabi itu tidak gila. Jadi kalau mereka mengatakan gila, itu mereka yang gila.
Wa ing qalu lan senajan ngucap sapa a'da'uhu bi alsinatim lan cangkeme a'da'uhu ngucapake khilafahu ing kosok wangsule berbedane hadza. Mereka tahu bahwa itu tidak majnun, mereka mengucapkan majnun, itu ala khilafi. Nah, ketika Allah berfirman bahwa sahibukum bimajnun, mereka baru sadar iya Pak. Iya, dan piye waras-waras. Nah, mereka akan terbantah semua, mereka itu kayak semini tak kandakno. Orang-orang kufar Mekah itu meskipun musuhi Kanjeng Nabi, iku nek arep titip barang iku mesti ning Kanjeng Nabi. Mergo dekne saking senenge mbek barang iku nek aja nganti ilang. Aja ilang nek supaya ora ilang piye? Ya titipno wong sing kena dipercaya. Lah sing kena dipercaya itu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari Musailah ya pokoke dititipi. Mulane nalika hijrah itu Sayyidina Ali karamallahu wajah ditinggal. Jadi Kanjeng Nabi hijrah, Sayyidina Ali di dalam rumah itu. Wong-wong sing enggak ngerti nganggep nek Sayyidina Ali dipakakno. Kanjeng Nabi tindak, Sayyidina Ali ben diarani ampun nek dikepluki ben Sayyidina Ali kan. Iku wis ngawur ae. Sayyidina Ali ditinggal iku dikongkon balekno titipan-titipan iku wadiah-wadiahe wong-wong iki. Balekno iki wae iki wae Abu Jahal iki wae anu iki ayo. Mergo wong itu ngerti persis nek Kanjeng Nabi itu amanah, malah dijuluki Al-Aminan lho. Mereka tahu persis bahwa Kanjeng Nabi tidak gila. Tapi mereka ngomongnya sebaliknya. Qalu bi alsinatihim khilafahu. Jadi berarti fahum mongko utahe a'da'uh iku ya'lamuna ngerti ya a'da'uh anaum setune a'da'uh iku kadzibun goro. Mereka itu goro dengan sadar. Dengan sadar. Pokoke gak seneng mek Kanjeng Nabi ngono. Suma akhbaru an ru'yatihi sallallahu alaihi wasallam di Jibril alaihi salam. Monggo keri-keri ngabari, memberitahukan dapat Allah taala an ru'yatihi saking anggone pirsa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam di Jibril sama Jibril. Kanjeng Nabi melihat Jibril itu sing ngabari Allah sendiri. Wa biqauli kelawan dawuh Gusti Allah taala walaqad ra'ahu bil ufuqil mubin. Nan yakti teman-teman pirsa weruh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hu ing malaikat Jibril bil ufuqil mubin ana ing penjajahan yang jelas sekali. Wa hadza yatadamman annahu malakun maujudun fil kharij yara bil iyan wa yudraku bil basar. Utawi iki dawuh walaqad ra'ahu bil ufuqil mubin iki ya tadammanu mengku ya hadza ing anau setune Jibril iku malakun malaikat maujudun sing wujud fil kharijin dalam jaba yara sing yara utawa yara Kanjeng Nabi nek yura ya diweruhi ngono ae ya malaikat Jibril bil iyani kelawan mata telanjang kenyataan wa yudrak nek mau mbok waca yura ya iki mbok waca yudrak nek mau mbok waca yara mbok rujukno ning Kanjeng Nabi ya wa yudrik ya balik nang Kanjeng Nabi. Pokoke janji kowe ngerti dunungane ngono gak salah kowe maca kitab iku.
Maca kitab ku gampang sing angger kowe ngerti dunungane. Dunungane ku artine nawu sorokmu jalan lah ngono. Nek ora ya angel. Yaro, nek mbok waca yaro. Ningali sapa Kanjeng Rasul bil iyan dengan mata kepala sendiri. Wa yudriku dan ngawruhi Kanjeng Nabi bil basari dengan mata ini basar itu pandangan penglihatan. Nek ain itu meripat, basar itu pandangan. Basirah pandangan hati. Wa ma huwa 'alal ghaibi bidonin. Walaqad ra'au bil ufuqil mubin wa ma huwa 'alal ghaib ana wa ya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 'alal ghaibi ngatasi perkara sing gaib ora ana iku bidonin. Donin itu enak sing maknani medhit. Medhit artinya gak dikandakno. Qala Ibnu Abbas ngendika sapa Ibnu Abbas, lho laisa bibakhilin bima anzalallah. Maknane bidonin itu menurut ahli tafsir sahabat yaitu Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas itu seorang mufassir, orang yang ahli Quran dari sahabat. Menurut Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, laisa bibakhilin ora ana Kanjeng Nabi ku bibakhilin cetil. Bakhil itu tidak mau mengeluarkan kan, bakhil itu. Nek bakhil yang biasa kita kenal itu tidak mau mengeluarkan duit. Ini enggak, bakhil apa? Bima anzalallah. Kawan barang sing nurunake sapa Allah. Enggak pernah Kanjeng Nabi itu kayak orang-orang Yahudi. Kalau enggak cocok dengan mereka terus enggak dikandak ora dikandakno. Akeh kiai-kiai Yahudi ku sing nek gak cocok engko nek tak kandakno ndak wong ngene-ngene terus gak dikandakno. Iku jenenge bakhil terhadap apa yang diturunkan oleh Allah. Kanjeng Nabi gak. Buktinya termasuk sing maidu Kanjeng Nabi abasa wa tawalla dingin-dingakno Kanjeng Nabi. Nek cara kuwi mbok delikno wong dikecam Gusti Allah kok tak kandakno wong. Engko ora aku ketok elek ngono. Kanjeng Nabi enggak. Wa ma huwa 'alal ghaib bidonin. Wa ajma'al mufassirun lan sepakat sapa ahli-ahli tafsir ala annal ghaib hahuna ing atase setune sing dimaksud ghaib sesuatu yang gaib. Huna ana ing kene. Ha huna ana ing kene iku Al-Qur'anul Qur'an wal wahyu lan wahyu. Ya, jadi artinya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sama sekali tidak pernah mendelikkan. Kadang-kadang iso cara Jawane itu kayak iso cara Indonesianya mendelikkan. Mendelikkan wahyu enggak pernah. Apa mahwa 'alal ghaibi bidonin ndak bakal dikasihkan. Wa quri'a bidonin ya enak iku wong Jawa nek gak iso muni dot ya nganggo dot. Ya kecuali nek gak iso dot gak iso dadi nganggo lam. Kaya Ramadan dadi Ramlan dadi. Jadi bilanin. Ada yang baca bidonin. Ada Quran itu kan ada 7 sampai lebih bacaan qiraah sab'ah itu. Ana sing maca donin, ana sing maca zonin. Tentu maknanya jadi beda. Lah apa nek zonin? Wa maknahu ta'i maknane zonin iku al-muttaham yang dicurigai. Kanjeng Nabi itu mempunyai sifat asidku,
jujur. Jadi apa yang datang dari malaikat Jibril dari Allah Ta'ala itu disampaikan apa adanya. Apa adanya. Tidak pernah terus disingitno, jadi orang terus curiga. Tidak pernah bidoni, tidak bisa dicurigai. Wal makna kalau pakai zonin, bacaanmu guzonin ora bonin, mahadzar rasul ora ana apa iki utusan wa huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alal Qur'ani ing atase Qur'an iku bimuttahamin dicurigai. Iki gawean dhewe iki ora kok malaikat Jibril ra iso. Iku jenenge dicurigai muttaham iki lho. Ndak iki ndak kondikne mane dicurigai. Bahwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alal Quran bimuttahamin bal huwa balik huwa utai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku aminun, orang yang bisa dipercaya, amanah fihi ing dalem Quran, ndak ada dikurangi satu huruf pun. Bahkan wingi tak ngandakno ngantek kul itu disebutkan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal kul itu artinya bacalah Muhammad. Wa Tuhan itu Al-Ahad yang Maha Esa. Lalu katakan Muhammad, itu disebut disampaikan juga kepada kita kan, makanya kita baca kul huwallahu ahad, padahal itu dawuh ning ngene Kanjeng Nabi. Jadi disampaikan wal ahad wallahu ahad itu ana kule barang. Qul a'udzu birabbil falaq. A'udzu birabbil falaq. Ngantek nalika iku di ijazahno kanggo donga tolak setan. Iku ya kule bareng diwaca. Ngono dadi nek ora mbok waca ya gak mandi. Wong Kanjeng Nabi nyampekno ya sak kule iku. Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, qul wallahu ahad. Diwaca sak kule. Enggak ada yang dikurangi. Nek bidonin iku nek zonin ndak bisa diragukan. Wah, jangan-jangan itu bikinannya sendiri nggak bisa. Bal huwa aminun. Naung sejak awal Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikenal sebagai Al-Amin. Makanya orang-orang yang mengenal dari muda seperti sahabat Abu Bakar ya langsung aja, tidak banyak cincong, iman sampai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi amanah itu sejak sebelum diangkat sebagai nabi. Tidak dicurigai, la yazidu wa la yanqus minhu. Ora Kanjeng Nabi tidak pernah dicurigai menambahi Quran wala yangkus lan orang-urangi minhu saking Quran. Apa yang datang wahyu atau Quran lah tujuannya. Nah. Wa min dzalika anna Allah taala aqsama bih. Lan iku setengah saking keistimewaan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keutamaan Kanjeng Nabi utawi anallaha taala sedune Gusti Allah taala iku aksama sumpah Gusti Allah taala bihi kelawan Kanjeng Nabi. Dinggo sumpah karo Gusti Allah taala. Dudono keutamaane Kanjeng Nabi.
gak ono Gusti Allah sumpah niku ke nabi-nabi liyane gak. Tapi kalau Kanjeng Nabi sumpah. Faqala mongko dawuh sapa Gusti Allah taala. La amruka innahum lafi sakaratihim ya'mahum. La amruka yaitu demi umur ira Muhammad. Innahum setune mereka itu orang kafir. Lafi sakratihim yakti ku ing dalem kemabukannya. Apa bahasa mabuk bahasanya? Mendeme ya. Ing dalem mendeme mereka ya mahun iku poyang-paingan bingung. Enggak ngerti arah kemana ya mahun. Ini tiga sumpah Kanjeng Nabi. La amruka itu demi umur ira. Demi Kanjeng Nabi. Wa aqsama tidak itu saja lan sumpah sapa Allah taala bi baladihi kelawan negrine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La uqsimu bihadzal balad. Itu balad apa mana yang dimaksud? Ya balad Kanjeng Nabi Mekah. Aku sumpah bihadzal balati kelawan iki negeri. Wa anta utai sira iku khilun manggon bihadzal balati ana ing iki negeri. Wal baladu tai al balad iku umul qura. Pura itu ya Mekah itu. Mboke daerah-daerah mana. Jadi Allah itu pernah sumpah menggunakan Kanjeng Nabi, umure Kanjeng Nabi. La umruka. Sumpah dengan negerinya. La uqsimu bihadzal balad. Wa aqsama bi asrihi lan sumpah sapa Allah bi asri kelawan zamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala moko dawuh sapa Allah taala wal asri demi masa ini innal insana lafi khusrin. Setuhune manusa iku lafi khusrin yakti ing dalem mugi. Pasir itu ana sing maknani wal asri itu ya masa zamane Kanjeng Nabi ya zaman akhir ini. Ana sing maknani wal asri asar demi asar waktu asar. Kedua-duanya menyebutkan bahwa sumpah ini bukan hanya sekedar sumpah, tapi mengandung pengertian bahwa zaman ini dengan kiamat itu sudah parek. Jadi dulu itu zaman aku wae ambek saiki, zaman aku cilik ambek saiki setuwa ngene iki wis beda. Biyen sedina itu ya 24 jam, tapi suwi itu. Saiki sedih lho. Wong iki lagian Selasa saiki Rebo. Engko dilengkas Kamis lho. Enggak terasa. Kayak waktu asar. Waktu asar itu kan gak ono wong mokak, kosong mokak asar gak ono. Jadi wis asar wis ora mokak, bocah mokak gak gelem mesti. Bocah mokak mau dhuwur ngono. Asar-asar ngejak mokak, wis engkas wis maghrib kok ngono. Ditinggal ngabuburit sedelok wis maghrib. Waktu asar segitu itulah. Jadi kehidupan kita di dunia itu segitu itu, enggak banyak. Makanya semua orang itu Innal insana lafi khusrin. Dia rugi kalau tidak menggunakan waktu yang singkat itu untuk kepentingan-kepentingan wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri. Wa min dzalika lan iku setengah saking
keistimewaan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anallaha utai Gusti Allah, stune Gusti Allah taala iku wasofahu nyifati sapa Allah taala ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam bin nuri lawan cahaya wasiraji lan pelita. Pelita itu lampu lah yang untuk menyinari. Nur itu sinarnya sendiri. Wasirajil munir bin nuri kelawan cahaya itu sendiri, wasirajil munir lan pelita yang menerangi. Sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko dawuh sapa Allah taala, qad ja'akum minallahi nurun wa kitabum mubin. Teman-teman nekani ing sira kabeh minallahi saking Gusti Allah taala apa nurun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang merupakan cahaya di dalam kegelapan. Wa kitabun mubin lan kitab yang jelas. Jadi Gusti Allah taala itu saking apike karo umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu mengutus Kanjeng Nabi yang seperti cahaya dan dibawahi kitab Al-Qur'an. Dilurune. Namun umatnya bisa menggunakan kedua-duanya ini untuk menembus kegelapan karena pakai cahaya Kanjeng Nabi. Ini juga ada petunjuk yang jelas, kitab itu Al-Qur'an. Bisa salah satunya. Sing repot itu kita itu tidak menggunakan dua-duanya. Ya mesti sasar ngono wae. Jadi kita misalnya kok kita itu hidup pada zaman Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mungkin kita tidak perlu buka Quran, barang ngono enggak perlu. Sekarang nyawang Kanjeng Nabi ngono ae. Wong Quran mlaku apa nyedaki Kanjeng Nabi ngono ae. Kita tahu karo Gusti Allah itu ngono, karo tangga itu ngono, karo dulur iku ngono. Tinggal ngelihat Kanjeng Nabi. Nah, zaman sahabat itu tidak hanya itu, juga mendengarkan Al-Quran, Al-Kitabul Mubin dari Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam dan bisa melihat cahaya itu sendiri yang memancar dari Kanjeng Rasul. Karena Kanjeng Rasul itu adalah pengamal Quran pertama. Mulai Jibril terus ke talingane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus ke hatinya Kanjeng Nabi baru dikeluarkan sahabat mendengarkan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah mendengar dari malaikat Jibril dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada fase mendengar, hati mendengar lagi. Sahabat mendengar dari Kanjeng Nabi lalu disampaikan kepada tabi'in. Jadi tabi'in mendengar dari sahabat dari Rasulullah dari Jibril dari Allah Ta'ala. Itu sanate. Guri-guri sudah tidak pakai itu. Itu nganggo moto kabeh. Jadi bukan dari telinga ke hati terus ke mulut enggak. Sekarang ke mata. Kita lihat Quran mushaf itu baru ngerti Quran itu. Lah nek awake dhewe ora mempelajari iki kaya kitab iki
apa jenenge Muhammadun al-Insanul Kamil. Ya enggak ngerti nur, enggak ngerti kitab, enggak maca Qur'ane ya maca bloko-bloko itu. Malah kaya balapan. Maca Qur'an balapan. Gak jelas makhrajé barang itu kan mergo kepingine khatam sembulan ping pindho, ping 3. Ya, bahaya. Kaya sing bolak-balik tak kandakno itu. Jadi kowe nek tuku sepeda motor itu mesti ana buku panduannya itu. Wandel bukune iku. Gimana caranya merawat sepeda motor, menyalakan sepeda motor, banterno sepeda motor, ngerem sepeda motor, ana kabeh ning ngene buku panduan. Kowe tuku sepeda motor ora tau maca iku wis blas ora tau. Tak kilani ora tau maca. Sebab apa? Sebab ora iso, wis iso. Kok iso? Mergo sering nyawang wong numpak sepeda motor. Kancamu, kakangmu segala macam itu kabeh do ora. Jadi ora perlu maca. Tapi nek kowe gak tau ora terus ora maca, ya ora mungkin iso numpak sepeda motor kowe. Gak mungkin. Ya satu. Demikian pula kowe ora menangi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ora maca Quran. Kowe ngerti piye? Mau itbak Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane saiki akeh wong sing ngongkon-ngongkon mengikuti Kanjeng Nabi karo miso. Kalian itu bajingan semua kalau tidak ikut sama Kanjeng Nabi. Ngongkon ikut Kanjeng Nabi ya ndekne mbek miso-miso. Itu kan mergo gak mudeng ndekne. Gak mudeng. Ora tau roh Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi itu nur. Nas Quran itu. Qad ja'akum minallahi nurun, cahaya. Cahaya. Jadi kok kalau ada orang kok mau niru Kanjeng Nabi tapi gelap, ora ngono ae. Kok peteng dedet kowe krungu cangkeme kowe sumpek ra karo-karoan ora. Kowe asale seneng terus dadi enggak seneng. Peteng dedet wah wis ora ngono. Nggak tinggalkan. Senajan ngaku-ngaku penerusnya Kanjeng Nabi. Mergo Kanjeng Nabi ku cahaya. Cedak ya terus adang ngono ae. Mulane ana wong sumpek-sumpek terus ketemu Kanjeng Nabi langsung ora sida curhat. Arep curhat, esowan ning ngene Kanjeng Nabi arep curhat. Agek ketemu Kanjeng Nabi lho wis ilang wis lali nek curhat. Memang rene apa mboten apa-apa wis seneng ora karone mergo ilang kabeh. Jadi karena sumpek itu kegelapan, Kanjeng Nabi itu cahaya. Wa amara kan perintah sapa Allah taala bi taati kelawan naati Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam wa tibai sunnatihi lan ngetutake sunnahe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Istimewa banget. Allah sendiri yang dawuhi kita orang-orang mukmin ini untuk mengikuti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maqala dak mongko dawuh sapa Allah taala, ya ayyuhalladzina amanu atiullaha wa rasulah. Wong-wong sing padha iman ya alladzina atiu padha taat sira kabeh Allah ing Gusti Allah wa rasulahu lan utusane Allah. Faja'ala ta'atahu ta'ata rasulihi. Mongko ndadekna sapa Allah taala ta'atahu ing naati Allah didadekake ta'ata rasulihi ing naati utusane Allah. Jadi kowe muni taat karo Gusti Allah tapi ora taat karo Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ya sama saja bohong. Taat mek Gusti Allah ya taat karo rasulnya. Wa qarana ta'atahu bi taati lan gandengake barengake sapa Allah ta'atahu
ing naati Allah bi taati kelawan naati Kanjeng Nabi. Ati Allah dibarengno wa rasulahu. Taat sira kabeh ning ngene Allah lan utusane Gusti Allah. Barengno. Wa ja'ala ndadekake sapa Allah taala bai'atahu bai'at Allah bi bai'atihi kelawan bai'at Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Faqala maka dawuh sapa Allah innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah. Ya. Wa istimewa Kanjeng Nabi. Innal ladzina sak temene wong akeh yubayyi'una kang padha mbeat ya ladzina ka ing sira Muhammad innama yubayyi'una Allah angin pestine padha mbeat wong-wong mau alladzina Allah ing Gusti Allah ketoke mbeat awakmu tapi jatine wong-wong iku mbeat Allah janjine karo Gusti Allah meskipun ketoke diucapkan di hadapanmu Muhammad alladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah. Itu diantara keistimewaan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi nek mestine kaya sing tau tak kandakno iku mestine adoh banget Gusti Allah kok karo kawulane waduh banget. Gusti Allah iku sing menciptakan alam semesta ini. Lah manusa kawulane Gusti Allah itu mau manggon niku setitik debu yang namanya bumi ini. Masuk diantaranya para nabi-nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi karena kasih sayangnya Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala itu ngesake ndawuhi malaikat Jibril untuk turun ke bumi memberitahukan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menyampaikan dawuh-dawuh itu. Bahkan innalladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah. Jadi agungnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing ngagungno Gusti Allah Ta'ala dhewe. Wa min dzalika lan iku setengah saking keistimewaane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam termasuk dibandingno karo nabi-nabi liyane utawi annallaha ta'ala setune Gusti Allah Ta'ala fi kitabil aziz ing dalem kitabe Allah Ta'ala al aziz sing mulya amara perintah sapa Allah Ta'ala bil adabi ning gone kitabe dhewe kitabe Gusti Allah Ta'ala Al-Qur'anul Karim Gusti Allah perintah bil adabi kelawan etika tata krama ma'ahu sartane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Oh itu istimewaan Kanjeng Nabi sampai soal etikane ning gone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu ditekankan di dalam Al-Qur'an. Faqala mongko dawuh sapa Allah Ta'ala ya ayyuhalladzina amanu la tuqaddimu baina yadayillahi wa rasulih ya ayyuhalladzina amanu wong-wong amanu kang iman ya alladzina la tuqaddimu aja ndisiki sira kabeh baina yadaillah ana ing ngarepe Gusti Allah wa rasulih lan utusane Gusti Allah. Kamu harus punya etika, jangan melete ngarepe Gusti Allah ngarepe utusane Gusti Allah. Kowe nglakoni macam-macam lagi buka Quran. Nglakoni macam-macam lagi buka hadis. Malah kadang-kadang orang buka apa-apa. Iku gak duga jenenge ora duwe etika.
ketikane dadi pengikuti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam arep apa-apa ya Kanjeng Nabi sik yang suwuni pirsa iki oleh apa gak Quran oleh apa gak saiki wong-wong kan gak ngono ndine duwe karep sik nek cocok mbek Quran alhamdulillah diwaca-waca itu di Quran sendiri ada ini. Makanya saya melakukan ini. Nek gak ono ning Quran. Langsung ngene kok Quran-Quranan. Kayane kayak meremehkan karepe dhewe dan tapi ya, intine ya gak gelem nek gak cocok mbek karepe. Aela apa iku? Apa ini ya? Sim. Lah apa? Lataf tu? Makmu iku, lataf tu. Makmu. Iya. Ya kali ku padha karo kowe. Sing bener wae Yusuf iku. Lataf tau. Aja fatwa sira kabeh ala Rasulillah ing atase Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam bisaiin kelawan suci-suci hatta yaqdihillahu taala ala lisani. Sehingga mutusi ing syekh sapa Allah taala ala lisani ing atase lisani Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jangan mendahului enteni dulu Kanjeng Nabi bagaimana. Zaman biyen ya kudu nunggu dawuh Kanjeng Nabi. Sahabat mesti marang Kanjeng Nabi nek ana pertanyaan atau muskil-muskil matur Kanjeng Nabi. Kados pundi Kanjeng Nabi wonten ngaten menika. Kanjeng Nabi tidak terus menjawab, mergo Kanjeng Nabi ku layantiku anil hawa, jadi menunggu. Nanti ada wahyu datang, jawab. Itu zaman isih ana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Penjelasane ngono kuwi. Tapi nek saiki artine kowe ya kudu ndelok sik dawuhe Kanjeng Nabi, dawuh Quran. Cocok ora mbek karepmu kuwi. Lagi kamu melangkah, lagi kamu ngandani wong. Fatwa aja karepmu dhewe. Wanzur lan ningalana sira, lihatlah adab siddiq ing adabe tata kramane sahabat Abu Bakar As-Siddiq. Sahabat Abu Bakar dijuluki As-Siddiq mergo gak ana sesuatu apapun yang dari Kanjeng Nabi yang tidak dipercayai, langsung dipercaya. Apa saja, pokoknya kok Kanjeng Nabi percaya. Ketika orang banyak yang udah murtad diceritani tentang Isra Mi'raj Kanjeng Nabi, sahabat Abu Bakar kalau yang mengatakan itu Kanjeng Nabi, saya percaya 100%. Sekarang ini unzur, lihatlah adabe sahabat Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu ma'hu sartane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fi sholati ing dalam sembahyang. Padahal sahabat Abu Bakar itu kancane Kanjeng Nabi. Sejak sebelum Kanjeng Nabi jadi nabi itu kanca. Tapi lihatlah adabnya itu, etikanya beliau dengan Kanjeng Nabi Muhammad fi sholati ing sembahyang. Lama taqaddama baina yadayhi kaifa ta'akhkhar. Bareng maju sapa sahabat Abu Bakar baina yadayhi ana ing ngarsane Kanjeng Nabi, kaifa ta'akhkhar. Kepriye mundur sapa Kanjeng Nabi sapa Abu Bakar Siddiq. Faqala mongko ngendika sapa sahabat Abu Bakar Siddiq, makana li ibni Abi Quhafah
ora ana kedue anake Abi Kuhafa. Maksudnya beliau Abu Bakar Siddiq itu bin Abi Kuhafa. Ayataqaddama apa yen ton disiki baina yadai ana ing ngarsane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ketika Kanjeng Nabi iku nek gerah iku terus sahabat Abu Bakar sing kon makili ngimami. Pas ngimami dadak Kanjeng Nabi rawuh. Iki terus mundur, sahabat Abu Bakar iki mundur. Ndak boleh anaknya Abu Kuhafah ayo ning ngarepe Kanjeng Nabi mundur. Itu adabe etikane sama sekali. Padahal konco itu. Mundur ta'akhir itu mundur dari apa posisinya yang tadinya mau ngimami itu mundur seret di belakang Kanjeng Nabi. Wa kaifalan kepriye awrasahu marisake ing sahabat Abu Bakar sapa Allah taala maqamahu ing maqame kedudukane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam wal imamah talan marisake memberikan maksudnya marisno kepemimpinan ba'dau sakwise Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam karena etikanya terhadap Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam di samping memang kelebihan-kelebihannya sahabat Abu Bakar dari yang lain, maka setelah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafat, yang menggantikan jadi pimpinan itu sahabat Abu Bakar, disebut Khalifatur Rasulillah. Bariku sahabat Umar, ketika sahabat Abu Bakar kapundhut, sahabat Umar menggantikan tidak berani, tidak mau. Dipanggil khalifah tidak mau. Sing Khalifatur Rasulillah itu hanya sahabat Abu Bakar. Saya tidak. Jadi jangan panggil khalifah. Gak kerasa. Lah terus manggil itu ya terserah panggil apa kono, undangan apa tah apa pokoknya aja khalifah. Jadi sahabat Umar gak kesel tenang. Akhirnya usul terus ana sing usul, gimana kalau jadi Amirul Mukminin? Ya siku, kena itu. Sejak itu terus sahabat Umar, sahabat Utsman, sahabat Ali semua dipanggil Amirul Mukminin. Kita saja yang bilang khalifah itu. Guring-guring terus akeh sing kepengin dadi khalifah. Sahabat Umar gak kersa. Iku kualitete wong ketara banget. Wa qala ad-Dhahhak menafsiri ini la taqtu amron aja mutus sira kabeh amron ing perkara duna Rasulillah sallallahu alaihi wasallam tanpa bidahulu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La tuqaddimu baina yadaillah wa rasulih ini wa aja mutusna menurut ad-Dhahhak aja mutusna perkara apa-apa sebelum Kanjeng Nabi. Artinya nek mbiyen ya kudu matur Kanjeng Nabi. Nek saiki ya kudu ndelok sunah Rasul, hadise Kanjeng Nabi. Ya, aja sak karep-karepe dhewe. La taqdu amran duna Rasulillah. Wa qala ghairu lan nafsi ndika sapa liyane Dhahhak la ta'muru hatta ya'mura wala tanhau hatta yanha. Itu la tuqaddimu baina yadayillahi wa rasulih itu selain ad-Dhahhak ada yang mengatakan maknane la ta'muru aja perintah sira kabeh
hatta ya'mura sehingga perintah sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam wala tanhau lan aja nyegah sira kabeh hatta yanha sehingga nyegah sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nek mbiyen wis karuan maknane ya. Sekarang ini maksudnya kalau tidak dilarang kan Kanjeng Nabi aja mbok larang. Kanjeng Nabi yang nglarang. Kanjeng Nabi ora perintah ya ora usah mbok perintah-perintah. La ta'muru hatta ya'muru. Perintah-perintah itu wajib loh. Iku kudu mbok waca ping 35.000 lho. Aja ngandel iku gak diperintah. Kanjeng Nabi ora merintahno. Kanjeng Nabi perintahno zikir ya sing akeh ngono wae. Zikron katsiron ngono. Ana 35.000 barang iku karangane dhewe. Faminal adab termasuk etika ning gone ngarsane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taqaddama baina yadai bi amrin wala nahyin. Ini jadi itu termasuk etika. Kita tidak boleh ndului Kanjeng Nabi. Ora mendahului baina yadai ana ing ngarsane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi amrin kelawan perintah wala nahyin lan ora nglarang. Ya dulu Kanjeng Nabi perintah apa enggak? Larang apa enggak? Jo ngarang dhewe. Wala bi amrin wala nahyin wala iznin lan ora izin. Oh, oleh silakan. Lho sik enteni Kanjeng Nabi izin tau gak? Wala tasarrufin lan ora tasarruf hatta ya'mura sehingga perintah sapa Kanjeng Nabi huwa ya Kanjeng Nabi wayan halan nglarang Kanjeng Nabi wa ya'zan lan ngizini ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kama amarallahu taala kaya dene perintah sapa Allah taala Gusti Allah taala bidzalika kelawan mengkono-mengkono mau Allah ya taqaddama baina yadai bi amrin wala nahyin sak teruse fi hadzal ayat ing dalem iki ayat ya ayyuhalladzina amanu la tuqaddimu baina yadayillahi wa rasuli. Jadi kita kalau mau ngizini sesuatu, mau perintah, mau ngelarang, mau tasarruf apa saja itu Kanjeng Nabi dulu. Kanjeng Nabi itu Gusti Allah. Kanjeng Nabi didhawuhi Gusti Allah. Jadi kalau kamu mendahului Kanjeng Nabi berarti mendahului Gusti Allah. Wa hadza baqin ila yaumil qiyamah. Jadi ora kok zamane Kanjeng Nabi tok, ora zamane sahabat tok. Wa hadza utai ngene iki bahwa kita tidak boleh perintah, ngelarang, izin, tasarruf kecuali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam izin, perintah, ngelarang. Tidak boleh mendahului. Wa hadza utaiki ku bakin tetap isih langsung berlaku ila yaumil kiamat itu mekaning dina kiamat lam yunsakh ora dinasah ndak dihapuskan apa hadza fataqaddum baina yadai sunnatihi wa ba'da wafatihi kat taqaddum baina yadai fi hayatihi disiki baina yadai sunnati ana ing ngarepe sunnahe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kamu tanpa melihat sunnahnya Rasul kamu melakukan sesuatu, melarang sesuatu, perintah sesuatu tanpa lebih dulu melihat itu diperintahkan, dilarang oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau tidak. Itu mendahului baina yadai sunnatihi wa ba'da wafati lan sakwise wafate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berarti zaman sekarang barang iki
iku katakadum kaya dene ndisiki baina yadai ana ing ngarsane ngarepe Kanjeng Nabi fi hayatihi ing dalem nalika gesange Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek mbiyen kaure zaman sahabat terus perintah-perintah dhewe durung konsultasi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saiki tetep ngono. Kita ini tidak boleh tak karepe dhewe sebelum konsultasi kepada sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi marengke poga. Marangno kowe melok marengno. Itu jenenge takadum. Ora takadum tapi adab ta'akhur baina yadai fi hayatihi. Wala farqa bainahuma inda dzi aqlin salim lan ora ana perbedaan bainahuma antarane taqaddum baina yadai sunnati embean taqaddum baina yadai fi hayatihi. Disii pada zaman beliau masih hidup dan disii sunnahnya pada zaman beliau sudah wafat sama. La farqa bainahuma, tidak ada perbedaan antara keduanya. Inda dzi aqlin salim mungguing wong sing duweni akal sehat. Nek akale ora pati sehat ya ora dirembuk ya. Sing duwe akal sehat bae dirembuk. Jadi nek arep apa-apa kowe apa arep nglarang apa arep perintah, iya delok sik sunahe Kanjeng Nabi piye, aja kok angger kowe gak seneng terus mbok larang. Angger kowe seneng terus mbok perintah. Lihat dulu oleh apa Kanjeng Nabi pernah melakukan apa tidak itu hal yang seperti kamu akan lakukan itu adabnya ya etikanya. Wa minal adabi ma'ahu sallallahu alaihi wasallam wallahu a'lam bissawab.